lawan meskipun ngaku keturunan siapapun. Kudu tegas. Ngene mangke. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Taraktu fikum amrain lan tadillu ma in tamassaktum bihima. Saya tinggalkan buat kamu, hai umat Islam, dua pegangan. Lek kui mau cekeli tenan, selamat kowe, ora bakal ciloko. Tapi lek dua pusaka yang saya tinggalkan, ora mau pegangi, ora mau cekeli, halo, sampean ciloko. Nopo perkara loro sing kudu dicekeli niki? Kitab Allah wa sunnata rasulih. Al-Quran hadis. Bagi tiang Muhammadiyah, monggo nderek yang ada di kitab Majelis Tarjih. Bagi NU, monggo nderek masyayikh, monggo nderek para Kiai Lirboyo bendino ngaji kitab tahun-tahunan. Lek jenenge Quran hadis roh sak pol-pole, khatam bolak-balik, wong ngaji mulang puluhan tahun. Lah gitu. Tegal Rejo Mbah Khudori mesti weruh isine Quran hadis, wong bendino mulang puluhan tahun. Khatam Bukhari bolak-balik, khatam Muslim bolak-balik, khatam Wahab fikih takrib ya bolak-balik. Kira-kira roh isine napa mboten? Ya roh sak pol-pole. Manut teng masyayikh, manut teng kiai, niku manut ulama sing pancen weruh isine Quran hadis. Cekelan dawuh kiai berarti cekelan Quran hadis. Nderek ki kadang ditakoni, kowe melok Quran hadis apa melok kiai? Jawabe nderek Quran hadis